Urip ning kampung ki kudu umum tangga. Assalamualaikum bolo. Lah, ngopo to kok kudu umum? Umum ki sing kepiye? Ngene lho, bolo. Nang desa kuwi umume wong desa nek ana tanggane sing duwe kerepotan ki yo ngrewangi. Nah, begitupun adewe nek repot sing ngewangi ya sapa to? Ya tanggane. Mangkane selain kita sibuk dengan urusan kita, kita juga harus tetap bersosialisasi, bermasyarakat, membantu tetangga. Contohnya apa? Contohnya seperti sambatan, rewang, terus menjenguk orang sakit, terus kerja bakti, apa meneh? Lah, semua yang ada di masyarakat ki nek iso ya kita itu juga harus umum. Pokoknya lek ana kegiatan ning masyarakat ya menyang pengajian apa ngono lah, sembarang kalir kegiatan sing arisan, sing apa. Awor kancane ki lak ya janjane ki lak ya seneng, bolo. Nah, contone hari ini aku kok ngaritnya banyak. Mesti kalau mau ada acara, mau ada kepentingan, mau rewang misalnya, mesti aku stok pakan dulu, bolo. Sebab nanti kan aku rewang entah sehari, entah 2 hari itu rewang, dan kadang itu nggak sempat untuk ngarit, jadinya ya harus nyetok dulu, harus golek pakan sing okeh dhisik, ben mengko pas hari H kita disuruh tetangga untuk membantu kuwi ora sah repot-repot ngarit, garek ngenehke, bolo. Ngono lho, bolo. Bot-bote urip ning desa ki ya ngono kuwi. Nek sampean po ya ngono, bolo-bolo? Lak ya padha to. Tapi ada jenis, tapi ana ora sing wong ora umum ngono, bolo, ning daerahmu? Ana apa ora? Muga-muga ora ana ya, bolo. Kabeh padha saling bantu membantu, saling bahu membahu, supaya kita apa nang bermasyarakat ki guyub ngono lho, bolo. Ya wis, bolo, iki sampai di penghujung video ini, giliran saya ini lagi rewang. Maaf ya, saya nggak membuat video pas rewang ya, ming sedidik tok. Mergane ngopo? Mergane apa ya? Aku gek gak patio iki, gek pengen satu tema wae, pengen tema ngarit ngono wae. Aku nggak membuat video pas kemarin rewang, cuman sedikit aja nih video nih. Janjane aku pengen gawe, cuman kan aku tak jajal satu tema dulu, bolo. Ya wis, bolo, matur sembah nuwun sing wis mengikutiku dari awal sampai selesai. Tetap semangat selalu membuat konten. Jangan patah semangat hanya gara-gara dodor ngesot.